wong Islam gelem ngreksa mripate saking ningali barang sing haram ting dunya niki, Gusti Allah badhe paring bebungah dhateng tiyang kala wau benjang ting dinten kiamat saged ningali swarga. Binadri ma yasurruhu kelawan ningali perkara ingkang bungahake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi nikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ashabal fadilah para alim ingkang kita mulyakaken, sesepuh bini sepuh ingkang kita mulyakaken, pengurus takmir Masjid Al-Muqarrabin ingkang kita hormati, jamaah sholat subuh kakung putri sedoyo rahimakumullah. Liridho illah wali syafaati rasulillah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal maqalatut tasiatu wal isruna. Qala Wahab bin Munabbih rahimahullahu taala, maktubun fiha, maktubun fit Taurati hadhihi al mawa'id as sab'ah wal isruna. Maqalah ingkang kaping 29 dawuhipun Wahab bin Munabbih rahimahullahu taala dipun serat wonten ing kitab Taurat pinten-pinten pitutur ingkang jumlahipun 27. Wal hadi asyara utai kang nomor 11 iku man taroka an-nadhru fil harami fid dunya afroha Allahu ainahu yaumal qiyamati fil jannati bi nadri ma yasurruhu bima lam taro ainun wa lam tasma udunun wa lam yahtur bibalin. Sing sapa wonge tinggal ing ningali ing dalem barang ingkang haram, perkawis ingkang haram wonten ing dunya menika, afroha badimbungahaken sinten Allah Gusti Allah, ainahu dateng mripatipun tiyang kala wau benjang wonten ing yaumul kiamah fil jannati ing dalem swarga. Binadrima kelawan ningali perkara yasurruhu kang bungahake apa ma ing man mimma setengah saking perkawis lam taro ingkang dereng nate ningali opo ainun mripat walam tasmak lan dereng nate mireng opo udunun kuping walam yaktur lan dereng nate kumrentek bibalin ati wonten ing ati. Ing dunya niki kita sedaya dipun haramaken ningali perkawis-perkawis ingkang dipun haramaken. Mula enten setengah saking maksiatipun
nopo? Setengah saking maksiatipun meripat. Meripat niku nggih saged nindakaken maksiat. Maksiate ningali dhateng perkawis ingkang dipun haramaken. Min ma'asil aini an-nadru ilan nisa al-ajnabiyat. Maksiate meripat niku ningali dhateng piyantun estri ingkang lintu. Maksudipun piyantun estri lintu niku piyantun estri ingkang boten tunggal mahramipun. Mekaten ugi tiyang estri mirsani utawi ningali dhateng piyantun jaler lintu. Piyantun jaler ingkang sanes tunggal mahramipun. Wa nadzarul aurati ningali pinten-pinten aurat niki nggih boten dipun parengaken sinajan tunggal jenis tiyang jaler mresani auratipun tiyang jaler tiyang estri mresani auratipun tiyang estri niki nggih boten parang dipun parengaken. Mula haram tiyang jaler ningali sesuatu saking badanipun tiyang estri ingkang lintu sak lintunipun ingkang dipun halalaken. Sing dihalalke sinten? Ingkang dipun halalaken nggih mresani garwanipun, garwa estri utawi garwa kakung niku dipun halalaken. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi dipun haramaken ing atase tiyang estri. Maksudnya tiyang estri niku nggih, tiyang estri lintu. Buka sesuatu saking badanipun ing dalem ngajengipun tiyang ingkang haram ningali dhateng tiyang estri kala wau. Ugi dipun haramaken ing atase tiyang jaler lan tiyang estri buka sesuatu ing dalem antawisipun wudel lan dengkul ing dalem ngajengipun tiyang ingkang ningali sing saged ningali senajan tunggal jenis kados tinten tiyang jaler dateng tiyang jaler tiyang estri dateng tiyang estri wa mahramiyatin lan ingkang tunggal mahram sinten mahram niku tiyang ingkang haram dipun nikah ghairi halilin ingkang boten halal kados ingkang kita aturaken kala wau teng ajeng wonten piyantun-piyantun ingkang halal nggih punika garwanipun garwa jaler utawi garwa estri. Mula buka ala loro niku tegesipun kubul lan dubur wonten ing panggenan ingkang sepi bil khulwah ing dalam persepen nek mboten wonten hajat ora ana kebetahan niki nggih mboten dipun barengaken. Nek hajat napa? Hajat iki kados denten siram utawi sesuci. Nah, niku wonten hajat. Ugi dipun dawuhaken wonten mriki inggih punika kita sedaya mboten dipun parengaken di haram. Haram ningali niku halal ma'al mahramiyah awil jinsiyah awis sagir
halal sartane tiyang ingkang tunggal mahram utawi tunggal jinis utawi lari alit. Lari alit ingkang dereng dipun kepingini. Jadi bocah cilik ingkang dereng dipun kepingini. Nadruma adama baina surrati warukbati idza kana bi ghairi syahwatin. Mresani dateng tunggal mahramipun ingkang sak lintunipun perkawis antawisipun wudel lan dengkul niki kan nggih nek tiyang estri nggih aurat sedanten anggota badanipun tiyang estri punika aurat. Mahramipun halal utawi ingkang tinggal jinis halal mresani menawi mboten enten rasa kepingin dateng anggenipun ningali kalawau bighairi syahwatin kelawan tanpa syahwat. Nah, enten syahwat nah niku mboten dipun parengaken. Ini maksiate mripat. Ugi termasuk maksiate mripat ningali kanti ngece utai menghina ningali kanti ngece yahrumu annadru bil istikhari ilal muslim dateng sami-sami tiyang Islam kok nek mresani kanti ngino mresani kanti ngringoni ngino niku pripun merengutaken wajah umpamane utawa isyarah ngagem telapuan mripat ngagem alisipun mripat keranten geguyu dateng tiyang sanes niku jenenge mresani kanthi ngino kados ingkang dipun lampahi tiyang kafir Quraisy dateng para sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku tiyang-tiyang kafir Quraisy niku nek miyos terus mresani niku sami ngedepake mripate. Nah, ngedepake mripate niku isyarah. Isyarahipun tiyang-tiyang kafir dateng tiyang-tiyang mukmin istihzaan karena geguyu. Mula ora halal wong Islam kok isyarah ngagem mripatipun dateng sedherekipun ganti kedepan mripat ingkang maksudipun geguyu. Maksiatipun malih termasuk malih wan nadru fi baitil ghairi bi ghairi idznihi mresani dateng dalemipun tiyang sanes tanpa izin mertamu jenengan mresani jerun-jerune mresani isine lemari niku nggih boten dipun barengaken. Dadi setengah saking maksiate ain. Utawa mresani setunggalipun perkawis ingkang dipun rahasiaaken. Barang dirahasiake kok awak dhewe golek ngerti. Niki boten halal. Hukumipun boten dipun barengaken. Wong Islam gelem ngreksa mripate saking ningali barang sing haram ting dunia niki Gusti Allah badhe paring bebungah dateng tiyang kalawau benjang ting dinten kiamat saged ningali swarga binadri ma yasurruhu kelawan ningali perkara ingkang bungahake swarga niku napa isine swarga niku mripat dereng enten ingkang preso awak dhewe ya durung tau krungu swarga niku kepriye ting ati nggih dereng dipun kerentekaken. Nah, menawi pelanggaran-pelanggaran ingkang kita tampi keadaan-keadaan swarga niku
dipun sesuaikan sebagai gambaran kita sedaya makhluk ingkang napa pengangen-angene karo keadaan ingkang indah-indah teng alam dunia niku nggih kados ngoten niku. Tapi hakikatipun swarga niku nggih langkung sae tinimbang ingkang kita angen-angen wonten ing alam dunia menika. Nang swarga niku dipun dawuhaken suk awak dhewe nalika mlebu swarga niku teng swarga niku enten pinten-pinten ruangan. Ana pira-pira ruangan. Sedanten ruangan kala wau di napa dipun tingali saking dohir saged nggih saking batin batin saged wonten ing salebetipun ruangan punika wonten pinten-pinten kenikmatan bebungah ingkang mripat dereng nate preso kuping dereng nate mireng lan dereng nate dipun kerentekaken wonten atinipun menungso. Enten sahabat ingkang matur dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika kanjeng Nabi dipun aturi prisa tentang swarga menika. Niki kagem sinten ya Rasulullah? Kanjeng Nabi dawuh iki kanggo liman afsas salam wa at'amat ta'am wa atamas siyam wa shalla bil laili wan nasuniyam. Panggonan ruangan ing swarga ingkang kados mekaten menika dipun cawisaken kagem tiyang ingkang afsas salam gelem menebar salam gelem aweh mangan nglanggengake poso salat wonten ing wekdal dalu nalika menungso niku sami sari. Sahabat niki matur, sahabat Jabir matur, ya Rasulullah wa man yutiku dalika, sinten to tiyang ingkang kuwaos ngelampai dawuh niku iso menebar keselamatan, saged aweh mangan, saged ngelanggengake siam, sholat dalu, nah niku sinten ingkang kuwaos ngelampai niku. Kanjeng Nabi dawuh ummati tutiku dalika, umatku kuwasa ngelampai niku sekawan perkawis niku uluk salam lajeng aweh mangan lajeng siam lajeng wungu wonten ing wekdal dalu. Nah kados pun dipraktekipun dipun dawuhaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afsas salam niku man laqiya akhahu fasallama alaihi arad awradda alaihi faqad afsas salam. Menebar keselamatan niku sing sinten tiyang kepanggih kalian sederekipun lajeng uluk salam utawi menawi tiyang kala wau mboten uluk salam jawabi dhateng tiyang ingkang uluk salam. Niku sampun dipun golongaken afsas salam. Nek awak dhewe ketemu kancane sedulure uluk salam assalamualaikum. Kok kedisian ya awak dhewe beratos kita jawab dhateng salamipun sederek kalau wau niki pun mlebet wonten ing afsas salam. Wa man at'ama ahlahu wa iyalahu minat ta'ami hatta yusbi'ahum faqad at'ama at-ta'am. Ingkang nomor kali
aweh mangan niku kados pundi? Dipun paringaken dawuh kalian Rasulullah, dipun kabaraken aweh pangan niku sing sapa wonge ngenai mangan dateng keluargane, dateng tetangginipun, dateng sedherekipun maringi daharan sehingga ngantos warek gambangane tiyang kala wau sing diparingi niku ngantos mboten ngraosaken ngeleh niku sampun pun golongaken faqat at'ama at'am. Monggo teman-teman aweh mangan sapa wong mau at'ama ing panganan. Iki maringi daharan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wonten setunggal hadis ingkang pun riyataken dening sahabat Abi Hurairah dawuh. Idza ata ahadakum khadimuhu bita'amihi. Nalikane nekani ing salah sijine sira kabeh sapa khadimuhu pembantune ahad bito amihi kelawan nganggawa hidangan mangane ahad fa illam fa illam yujalishu ma'ahu fal yunawilhu luqmatan au luqmataini. Menawi panjenengan niku kagungan pembantu duwe napa rewang, pembantu niku cara awak dhewe sing mriki rewang, jenengan kagungan rewang. Rewang niku nyiapaken dahar kagem panjenengan sedaya. Niku dipun dawuhaken supados awak dhewe niku ngejak dateng rewang kala wau dahar sareng. Kene mangan bareng. Tetapi umpami mboten kita jak dahar sareng-sareng, fal yunawil hulukmatan. Kita dipun dawuhaken supados maringi dateng rewangi niku khadim kala wau lukmatan sak puluhan utawa rong puluhan, sak manganan utawa rong manganan, aklatan au aklata ini sak manganan utawa rong manganan, sak manganan iki nggih sak mangkok utawa sak piring utawi kalih piring. Sebab napa? Innahu waliya ilajahu, sak temene khadim kala wau pembantu utawa rewang kala wau ingkang nandangi dateng daharan, mosok ming masak tok ora ngicipi. Nah, jenengan kagungan rewang, jenengan masak, dan iku masakane dipun sedekahaken paringaken dateng ingkang ngrewangi. Niku pikantuk pahala ingkang kados ngoten niku. Dipun dawuhaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti awak dhewe yang nglakoni kesunahan. Nah, wonten masyarakat kita kadang nggih enten napa sedekahan. Ing wulan Sya'ban ngenten iki usume do napa kirim doa dateng para leluhur. Kirim doa, lajeng sak sampunipun kirim doa dahar sareng-sareng beto piyambak. Beto kiyambak. Nah, beto kiyambak niku ora njuk
dipangan dewi-dewi. Nah, kita sedaya nggih dipun dawaken supados maringi dateng tencange. Ya kok dadak diwehi wong kancane ya wis nggawa. Kancane wis nggawa kok dadak diwehi kepiye? Kanjeng Nabi niku nek diparingi menawi dipun aturi hadiah. Niku Kanjeng Nabi bales dateng ingkang maringi kula wau. Saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakbalul hadiah. Kanjeng Nabi diaturi hadiah. Niku nek diaturi hadiah, Kanjeng Nabi bales dateng hadiah kula wau. Berarti ijol-ijolan to niku. Awak dhewe maringi dateng rencange umpama ayam goreng rencange bales dateng kita iki aku masak tahu goreng niku setengah saking nopo kebiasaan wonten ing masyarakat kita ingkang estunipun nggih padha karo ingkang dipun contohaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggawa dewi-dewi niku ora ateges kon mangan dewi, ane nggih kita saged berbagi kalian tiang-tiang sanes. Caranipun ngados pundi nggih ijol-ijolan. Awak dewi entuk diparingi dateng tiang sanes, kita ngaturi dateng tiang sanes. Niki at'amat to'am. Wong sing gelem paring daharan dateng tiang sanes ngantos tiang kolowau niku ngraosaken waret pakot at'amat to'am. Wong mau wis aweh mangan wis dipun lebetaken golonganipun at'amat to'am ingkang waget mlebet wonten ing suar. Lajeng sinten malih man soma dawe kala wau dipun ngendikaaken wa ada masiyam wong sing nglanggengake poso. Nah wong sing nglanggengake poso niku sinten? Man soma ramadana wa min kulli syahrin salasata ayamin faqad ada masiyam. Menawi kepengin dipun golongaken tiyang ingkang langgengaken siam, berartos wong niku kedah siam teng wulan Ramadan. Nek wulan Ramadan nggih kita siamipun setunggal wulan kejaba ingkang wonten alangan tiang setri wonten alangan utawi tiang kakung tiang setri wonten alangan gerah atau tindakan niku tindakan ingkang waget kita sedaya mboten siap niku kan nggih enten hajat niku dipun parengaken tapi nggih tetep kedah nyarutan utawi ngondoni dateng siam kala wau. Tiang ingkang siam wonten ing wulan Ramadan, setunggal wulan Ramadan sampun pun lampai lan dipun tambahi setiap wulan niku siam tigang dinten faqad ada masiyam tiang kala wau pun golongaken tiang ingkang nglanggengaken siam nglanggengake poso. Nek Ramadan kula pitados panjenengan sedaya sampun lampahi umpama duwe utang nggih pun nyarutan aja ngasih ndek utang Ramadan tekan Ramadan malih niku dereng disarutan. Nek durung disarutan tekan Ramadan malih niku ya mangke ken nyarutan entuk denda ken bayar fidyah. Tiap mulan kita nindakaken siam tigang dinten. Poso telung dino niku nek jenengan
siame siam Senin Kemis ini tidak akan teras. Nah niku malah sampun langkung saking tigang dinten. Utai panci badin ini tidak akan tigang dinten wonten tanggal 13 kawan welas gangsal gangsal welas. Utawi siam-siam ingkang lintu, siam Dawud, utawi siam ingkang lintunipun, niku nek onten tigang dinten berartos nggih fakot ada mas siam wis digolongke wong sing langgengaken dateng siam. Sing terakhir man shola al isya'a al akhirata wa shola al ghada'ata fi jama'atin faqad shola bil laili wan nasu niyam. Sing sapa wonge salat isya lan salat subuh, salat isya lan salat subuh ing dalem jamaah, mongko wong mau wis digolongake nindakake faqad shalla bil laili. Teman-teman salat sapa man ing dalem wektu wengi wan nasu niyam lan menungso nalika padha sare. Iki saged nglambai nggih. Niku ringan-ringan kabeh niku. Ringan tumrawipun ingkang sampun dipun paringi pitedah saged nglambai. Semoga-moga iso nglakoni kabeh. Mengko ya nggih niki wis uluk salam nggih nek kepanggih pun asring uluk salam. Assalamualaikum. Ngenai pangan nggih kita biasakaken. Kita napa wadhifahaken dadi kebiasaan ingkang sae. Kagungan jenengan maringi, kagungan maringi. Utawa jenengan diaturi ya, jenengan bales. Bales enten tiyang sedekah dengan jenengan iki slametan. Slametan napa? Kae anake lulus mulai ujian. Iki slametan hari kelahiran. Oh ya, jenengan tampi terus digantos. Ya nanti dalam enten nopo, enten roti ya, diatur ke roti, enten buah diatur ke buah. At amat to'a. Ninda ake siam, wonten ing wulan Ramadan, tambahi poso setiap wulan tigang dinten. Terakhir, ninda akan sholat dalu. Umpami kita setia, ini tidak akan sholat isya, sholat subuh, fi jama'atin, wonten ing jama'ah, anginipun ngelampai niki kanti berjama'ah, fakot sholat bilaili, wan nasu niya mongko wong mau teman-teman sholat ing dalem wengi, naliko menungso niku sami sari. Apa malih jenengan sakit mengkhususkan waktu dalu ninda akan tahajud umum dalu sepertiga malam ingkang akhir. Nah, niki langkung utami wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, dawuhipun kala wau sing sapa wonge ninggalke ningali perkara sing haram nang donya niki benjang teng dinten kiamat badhe dipun paringi bebungah rupane ningali swarga binadri mayasurruhu mil malam taro ainun walam tasma udhunun walam yahtur bibalin. Wa man taraka al-ghina fid dunya wahtara al-faqra ba'asahu Allah ta'ala yaumal qiyamati ma'al waliyyin wan nabiyyin. Sing sapa wonge ninggal teng alam dunya niki ing semukih wahtara al-faqra lan milih dateng fakir mongko badhe nangekaken dateng tiyang kala wau
Gusti Allah benjang wonten ing dinten kiamat ma'al waliyin bareng sartane pinten-pinten kekasihipun Allah wan nabiyin lan pinten-pinten nabine Allah dipun diwayataken sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dawuh ing kunta tuhib buni fa'a'idda lil faqri tijfafan fa innal faqra asra'u ila may yuhibbuni minas sayli ila muntahahu. Kanjeng Nabi dawuh lamun ana sapa sira iku demen sapa sira ing ingsun mongko cawis-cawisa sapa sira krana fakir tijfafan ing rekoso. Nek sampean seneng karo aku ya gelem rekoso, carane gampange ngoten niku. Gelem rekoso. Sebab wong fakir niku langkung cepet. Cepet-cepete menungso seneng karo Kanjeng Nabi. Dipun ngendikaaken umpamane luweh cepet tinimbang banjir sing mlaku wonten nggon tutuke banjir kala wau. Jenenge banjir niku nggih cepet ora napa. Mboten ngira-ira kita. Ora ngira-ira nek arep ana banjir atau sedaya banjir teng nginggil nika. Daerah Sambung Rejo niko banjir teko dugi cepet les ical sedanten awak dhewe niki nek iso napa duweni sifat fakir niku oleh semen demen kalian Rasulullah niku luwih cepet tinimbang cepete banjir. Wah, wong fakir niku kadang enten tiang niku kagungan harta, tetapi tiang kolowau boten kumantil-mantil kalian harta kolowau. Niki jenenge wong ingkang zahid, wong ingkang zuhud. Duwe ning ora kumantil-mantil karo bondo. Duwe nggih padus harta, tetapi harta kolowau boten wonten ing atine. Niki jenenge rindo. Rindo dateng napa ingkang dados peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten malih tiyang niku ingkang panci dipun takdiraken kalian Allah Subhanahu wa taala boten gadah. Ning nggih atine boten kumantil-mantil kalian napa ingkang dipun betahaken. Niki nggih dipun golongaken setengah saking golongane wong sing ridho dhateng peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana pinten-pinten tiyang punika ingkang panci kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kelebihan harta, iki wonten ingkang dipun paringi kalian Allah Subhanahu wa taala niku harta ingkang pas-pasan. Nopo mawon peparingipun Allah Subhanahu wa taala kita sedaya kedah ngeraos pilih niki peparing ingkang paling sae kagem kita sedaya. Muga-muga nek diparingi fakir ya iso sabar, nek diparingi sugih nggih saged syukur. Mekaten ingkang dipun dawuhaken mugi-mugi kita waget ngelampai nopo ingkang dados dawuhipun sinten menika Sa'ad bin Musayyib. Dawuhipun Sa'ad bin Musayyib Wahab bin Munabih rahimahullah taala. Mugi-mugi ingkang kita aturaken mugi enten manfaatipun kathah
kalbatan kaula matur nyuwun agung ing pangapunten ihdinash shiratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.